sing lawas kok sing anyar barang ya nggo nerangkane. Anggere wektune nyandai ya. Ayo. Uyun Gerajakan Banyuwangi gelang alit sang Mbah Kimbel kula wau. Nggih. Mas Jemblok ST Semanto. Heeh, iki setia Sige Channel iki. Ya Pak Kasir barang. Iya. Sembah nuwun Cak Nori saking Jepara. Wah ya. Setia dengan Sige Channel. Seragen tasih monitor. We request Lestari. Salam kagem Mas Bari. We ya. Walah Mas Bari untuk salam. Oh, Mas Bari dia penggemar dewi. Oh, nggih. Bari klub. Iya. Mbak Deni. Nggih, nek niki wis pas niki dalah Gerajakan Jios niki. Iya, heeh. Ora trimo grojokan Gerajakan iki. Gerajakan. Apa-apa. Lah yo nak kene. Mboten disepoti. Ora sah. Kene nganggo spot barang nek ayu iki ora spotan tetep ayu. Oh, ngaten. Apa muni wong nek galak ora sepotan tetep galak roane ya. Galak apa ayu? Ayu. Lah mau muni ayu kok bareng adem ngono galak. Sampeyan kok kulino ngrasani wong. Umpama. Ngono ki jenenge ngrasani. Ora. Oh nek ngrasani wong ngono ki bocah-bocah bosok sik lho. Masa Deni Jawi wis kowe duwe aja meneh kok dadi bojone dadi tanggane kowe wis apes. kula alung pindah RT, Pak. Cangkepe sampean pilih bosok dhewe apa tak bosokne? Aja. Aku dadi tanggamu aluk ngalih RT. Cuwilik lah rapopo. Ya ngalih wong tanah gono gini. Tanah gono gini. Penting rawor aku. Gerajakan Banyuwangi nggih Mbak Deni. Nggih, siap. Marem iki Pak iki. Mareme piye? Anu, sekali jadi. Tegas toh, jelas. Iya, anjen. Jejeli gelas. Walah, jelas jejeli gelas. Jangan. Langsung. Nggih. Kendangnya siap? Aduh, ayo Yi, kowe anggere entuk musuh ngene iki yo Yi. Kok doyi toh? Kok sing ngendang Mas Rangga ngono lho. Ya ora Mas Rangga lah. Lah nek kok bengi metune lagu-lagune Mas Tengleng kuwi. Iya. Nggih. Iya aku wis ngondok. Apa kuwi? Ngapa? Ayo, Eden. Pelambiangan, kemalari taman sari Nusantara. Pelambiangan, kemalari taman sari Nusantara. Pelambiangan, susasenengi wis tak ojo takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis kelakon. Akeh prahara tapi langit biru makin biru yara. Makin gede makin seger ombak sekarang nira. Pelambiangan Yesus senengi wis tak ojo takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis kelakon. Akeh prahara tapi langit biru makin biru yara. Makin gede makin seger ombak sekarang nira. Gerajakan Banyuwangi buku Kosaron bukane saka Mas Narki. Ayo. Waduh, Mas Narki. Ayo Ki, Narki. Dites sik no garingan sik aja ditamani. Oh, garingan sik. Ya, garingan sik. Ayo coba. Kayak imik ah. Jaluk mik. Coba. Oh, kurang kreasi. Kurang sesek. Neng nong neng nong. Ono, nganggo ngetrek. Luro. Wah, iya. Elak tenan nih. Terus. Neng nong ya tuh. Terus. Heeh.
biyen. Kowe anggere isu ketoke saya pinter anggere. Kowe iso ngono ndoyik gedhe-gedhe gumun. Kaya ora percaya ngono. Gedheke karo lambene maju sisih ngono kae. Ayo, buka saking Mas Narki, yo. Raja kang nyuwun
Sirana bikin dengan ketingnya asli nyanyi wangian sirana bikin dengan ketingnya asli nyanyi wangian. Sama-sama. Sama-sama. Oh, iya. Wah, ini semangat. Saya Iya. iso saya semangat. Gede gogong Mbak Ida karo Mbak Yosi. Oke. Wah, engko bengi iki wayangan undian umroh kanca-kanca Cakra Raja. Ji, Sing entuk kaji ndoyik muga-muga. aku mesti menyerah. Kula dereng siap kok iki. Harus siap.